tukokno jajan apa wae dik nek ra roti alu wong waloh ditakokno prawan rondo ngendi wae nek ora sing loro iki aku ya moh suwe ora jamu godhong meniran suwe ora ketemu pisan Mas Miko kalih Mas Imam suwe ora jamu nok kutha Banjar suwe ora ketemu pisan nok Karanganyar tukokno jajan apa wae nek ra loro aku mau ditanggapno gong ndi wae nek Prasetyo Marga Budaya ayo dik aku ya emoh kowe aja mengkat-mengkot bocah kok ngono ndah setenane waduh nggone